Dalu, selamat malam. Dalem Joko Panduran nggih. Langkung sae kula ngaturaken ageng basa nasionalipun kemawon Indonesia. Basa Indonesia. Selamat malam. Sekarang kita jumpa lagi dengan Cakra Surya Mataram Television yang sekarang kameranya tambah baru, kameramennya ngontrak dari Segoro Kidul, namanya Afisa. Afisa. Ini bapaknya. Kemarin kita baru saja dibubur Segoro Kidul, kemudian di Kang Segoro Kidul, Mbak Darmi, ada Bu Jayeng, ya, dari bubur kita lebur, sekarang kita bertemu dengan sosok yang juga patut kita ikuti ilmunya. Malam ini kita judulnya Yakso Sekortoso Kangsal Kondro. Beliau adalah konsep Sapunika paring dalem Yekso Sumitro. Beliau seorang atau sosok figur abdi dalem, sama dengan sebelah kiri saya. Beliau berdua ini juga abdi dalem. Ini adalah teladan. Kenapa masyarakat Indonesia banyak bertanya-tanya, kok mau-maunya jadi abdi dalem? Nah, ini sekarang kita membahas tentang yakso itu bekerja, rekoso itu kerja yang keras, berat, tetapi mendapatkan Garuda. Karena yang dipakai oleh abdi dalem itu kalau bahasa Jawanya ageman andap, ya, itu ada. Nanti kita lebih jelas lagi, kita setting. Itu di bawahnya motif jarinya ada namanya Haribo atau Garuda. Ini apa, Sarjono ya? Sarjono. Sarjono ini sekarang berkarya kuliner, wujudnya adalah bakmi Jawa. Bakmi Jawa Mitro. Bakmi Jawa Mitro. Kenapa tidak ada bakmi Inggris, tidak ada bakmi Amerika, kenapa tidak ada bakmi Jepang? Ada, tetapi kenapa yang lebih dikenal bakmi Jawa? Kita ikuti dulu sejarahnya turun-temurun bakmi Jawa Bopo Sarjono. Monggo, secara singkat mawon terus pundi rumiyin, Mbak. Kula mireng wau kita alam-alaman tahun 69, mulai tahun 69 nggih. Nggih. Kula sampun mandi. Jawa, Nggih. basane Jawa mawon nggih. Nggih. Kula bahasa Indonesia Nggih, kurang nggih. jelas. Nggih. Tahun 69 sampun mandi bakmi, rumiyin mikul. Yai kalih kalih tangga kepengin sekolah mandi bakmi, kula jak terus mikul nggih. Rumiyin sing mandi teng Pairotama. Mubeng terus Pojok Badang Kilan, Pojok Badang Wetan. Wekdal jam 6 dugi jam 2 dalu. Itu dalune mikul kula 769 dugi 74. Lajeng menika kepengin sanget mandi bakso tunggal tahun. Ning napa nggih, tenaganipun sekeca nek bakmi. Terus hasilipun lumayan. Uger mandi jam 6 jam balik mesti telas, mesti. Nah, itu terus kula gantos ngangge geser. Geser itu tahun 79 dugi 79 tesih wonten Yogya tunggal tahun 75 kok sampun wonten Bantul. Bantul ini program Ibu Gusti Babang Giringan Harjo. Nah, tahun 70 kula sering dipanggil wonten niku napa, latihan badminton. Lah, kula mesti dipanggil nggih. Terus sami jajan, sami ayo remen nggih istirahat, jajan jajan jajan. Di jam kita nih sedoso enggak kula pun panggil. Sami jajan lah terus napa pemain niku wonten sing kula kentet nggih. Tidak. Terus iki dados batik. Wah. Nggih, liyane liyane pilihan Gusti Karangaprian. Jadi ning Pak Mitra Utomo niku kagungan lapangan badminton ageng. Bapak niku tani. Lah kula cocok kalih kok bilih sampun jodone kalih putrane Pak Mitra, putrane sing gadah lapangan niku. Ya jadi seperti ya nek lajeng baminipun keras mawon. Jadi sakmenika ya tahun 75 niku sih dorong kami 75 niku wonten pameran wonten tontonan bumi mawon mengikuti kula pokoknya. Ning nggih mandi teng mriki nek gak mandi mesti telas. Nek sakniki kirang pengunjung. Menawi napa tontonan-tontonan menika. Nggih, nggih. Nah, lajeng kempiyun kaliyan putrane sing gadah nika lapangan. Nah niku kula lanjutkan terus mbok bilih sampun jodone kula suwun dados garwa. Kudu nika. Nah nika tahun 75 kawin, ning bamine teras. Pas eling 75 kawin terus 76 gadah putra tunggal. Terus boten turun gunung nggih. Terus baru pertama tahun 79 sakderenge ngandhek niku kula gadah apa kapan aku duwe anak arep nanggap menika wau Pak Abdul yang Anu ya ketoprak Anu. Sapta Mandala. Ini namung dagelan itu tahun 79 terus lan terus 79 tesih keliling terus teng lingkup Bantul pokoknya berhenti Pak Tarjono apa lajeng 84 niku pengen nanggro soalnya anak-anak pun lajeng pun sekolah itu nanggro wonten Kidul Bose sing namine Gerdu niku yen wonten Gerdu Sepuh perapatan. Nggih. Nggih. Kok ilange Gerdu niku tahun 75. 75 tasih Gerdu niku. Nggih, perapatan Gerdu. Dalam pun sebab dados apa mergi ageng terus lintas protokol Bantul. Nggih. Kula tujuh 75. 75 nggih. Ngaten. Nah, terus Lah kula terus sekeliling teng daerah iki wae kula terpengin mangrok teng saking Gerdu niku dari niki Gerdu sakine ini Gerdu Keringan Sumuran Ringinharjo. Mriki menika Nggih. Dipun kembali. Gerdu Gerdu setelah Gerdu wong dia wonten Gerdune nggih. Lah terus Keringan Keringan Sumuran Sumuran wilayah Ringinharjo. Ringinharjo. Ringinharjo Bantul. Bantul. Camat Bose menika. Nggih. Nggih. Ini tadi sedikit cerita yang kita dengarkan. Kalau saya sepintas mengingatkan kepada kita semua, akan kita semua dari Pikul ya, Pikul, terus beliau Karena ini pundak kula kena sengklek. Oh, Jangan. Nggih. Ingkang kiwa apa ingkang Nggih sedaya ngeten. Nggih. Dari Pikul itu ada kalimat dalam bahasa pikul dhuwur mendem jero, pikul dhuwur mendem jero, bukan mendem aku tapi mendem. Dari beliau yang sudah bekerja keras dengan pikul itu tadi 5 tahun di masa tahun ini kita harus ya lebih kurang 5 tahun di hadiah yang luar biasa judul istilahnya Asmorondono lah angka. Nah, ini satu ilmu yang berderet tetapi maknanya tinggi. Nah, kenapa kok langsung beliau dari bakmi ke bakso gitu? Unsurnya bakmi dan bakso itu satu, bakmi yang panjang. Inilah perjalanan panjang yang disebut pikul dhuwur mendem. Mbah kula lah bapak Bakmi, nggih Pak. Nggih nek bapak kula nggih mboten wonten tahun 8 93. Bapak 93. Kemudian bapak kula itu. teng Adipati Manusina telah panggenanipun Ajur ajur jengkahan. Bapak kula biar kita ayo Mas Darmo mbok jenengan teng kraton, mbok kowe nang kraton. Suwun. Nggih, derek teng kraton. Derek teng kraton. Pun dugi lurah, Bapak kan ke terus kula kepengin neruske dados abdi dalem, kepengen nguri-uri kabudayan Jawi sepriki. Sepriki. Nggih. Tasih nderek. Tasih malah sanika wonten disuwun wonten tepas bendinten. Nah, inilah di masyarakat Indonesia tentunya yang banyak bertanya abdi dalem, sosok abdi dalem berdua ini. Ini satu contoh teladan. Ada kalimat yang pernah kita dengar, sederhana itu mahal. Memberi itu bukan berarti kehilangan, tapi memberi itu mendapatkan. Dua sosok kepala keluarga ini menjadi contoh dan kita bisa belajar kepada beliau berdua. Nanti kita sambung lagi. Macam-macam bakmi. Cobi mungkin monggo masak sareng-sareng. Bumbunipun sami mawon. Bakmi ketelian sami, nek niki bumbune alami, nek sakniki modele sasetan. Terus sing paling enak alami niku paling nikmat. Sing saged anu napa sekolah iki bangun sing istimewa. Oh, niki ajeng mresani le masak mie. Ya, Monggo. Monggo le masak. Iki. Kowe ning kono. Nah, nika ate kula. Nggih, monggo. Nah, nika. Nah, nika ibu ingkang masak nggih. Oh. Nika anak wedok nika nderek sinau, Pak De. Nggih toh, nderek sinau, nggih toh. Nah, Nggih, generasi bikin kami tidak nggih. Nggih. Ngene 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 ngene. Oke. Ini tadi kameramennya grogi on the world. Nah, tapi tidak apa-apa belajar. Nah, ini Bapak dan Ibu sekarang baru mengolah bakminya. Nah, ini nasi goreng nih, Onje. Ini di jalan niko ingkang Jalan Bantul, Onje. Jalan Bantul ingkang sisi kilen ya, barat ya. Jalan Samas. Oh nggih, Jalan Samas. Jadi kalau mau ke Pantai Samas Parangkusumo mesti melalui bakminya Pak Sarjono atau bakmi Mitra, Mitro. Mitro menika asma leluhur? Asma simbah? Oh nggih. Yang ngasih Mitra. nama Simbah. Oh, Simbah. Bapak, yang ngasih nama Bapak. Nggih. Kan nama kasih Sardono Sarjiem. Terus nama orang tua kan dulu kan dikasih nama Nggih, asma Nama sepuh, tua. Nama tua nggih. Oh, Sarjono Sarjiem dados tambahi Mitro. Mitro Wiyono. Wiyono ini. Terus paling dalem Iso Sumitro. Paring dalem itu nama pemberian dari Sultan ya, Rekso Iso Sumitro. Reso Sumitro. Inilah abdi dalem kesehariannya di rumah itu mengolah kuliner. Ini bakmi apa ya, bakmi abdi dalem. Nah, bakmi keraton yo oleh boleh. Ini nggih. Monggo dipun lajengaken. Tahun 69. Sejak tahun 69 sudah ada nggih. Nggih, dalem mlebet malih badhe mirsani lebet kalian anak wedok. Nggih, monggo dipun lajengaken.